Mbak Yu Hirman. Ngono ya, Mak. Mbak Yu Hirman tibake suarane ya jake kenes. Iki. Duwe bojo ngene lara duwite akeh bahaya lho iki. Wis pokoke ketoke rada ketoke rada nguyap ngono pokoke iki ya. Matur mbah nuwun Mbak Nur Hirman. Jan tenan ya, Mak. Sinden iki lek kaya ngono ki cara rega ngono larang ya, Mak. Oh, tenan kok iki tenan. Cara pinuju wektu sum tanggapan ngono wis ora tau leren ning ngene iki, jan. Duwe bojo sinden padha karo wong ngutuyul kok, Nduk. Ngono ya, Mak. Oh, Bambang iki golek duit. Matur mbah nuwun. Niki mbok pilih saderengipun kula tanjihaken. Disepoti sing penak ya enggak ya. Bambang Suling. Iya. Ya. Yo. Yo. Nggih, matur mbah nuwun. Niki info ingkang kula tampi tukang kendali nggih, dalang to Mas kan. Oh, nggih. Cocok. Kula ngeten niki saestu. Wah, jan yo cara rasa kula jenengan sami. Isine mung jiwa niki ngeten niki pelestari budaya. Ngeten niki. Mas Dalang sinten niki? Putut. Mas Dalang Putut. Wah iya. Niki jenengan lek dalang nggih luar regane Mas. Larang ngoten nggih. Wah, kaya ngono ki. Matur mbah nuwun. Niki Mas Putut kula nderek ajar lho niki. Nggih. Ibu niki sing koconan moto niki. Wah, cacak. Iki ketok ya sik piyur kok kaduan aja sik kenting aja ya. Dalu Mbak Limbo. Sugeng dalu, Mbak. Ibu sinten naminipun? Purwati saking Wonogiri. Purwati. Oh. Ajake jenenge teges Purwati. Niki kat alit sinden jenengan. Mboten no. Lho. Bayi kok nyinden mboten maksude cara kat sik cilik iki pun digladi. Oh, mboten. Oh, mboten. Dadine sinden umur pinten jenengan? Nggih nembe niki. Lho. Riyen napa? Manol. Apa napa ngoten? Pendukun pijet ngoten nggih. Nggih. Ngoten. Pun pensiun. Pun pensiun nyinden. Bu Purwati. Iya, jan. Lek caya ruyus apa ya sik nyelawe ngene. Nyelawe ngoten. Nyelawe pindho. Nggih, ngeten iki. Ngeten iki cara sing niki lho sing napa Bae. Sing gampang niku napa ya sik ngelirik ngeten iki kali Bu Purwati ngeten iki. Niku yayang kula enten. Oh, yayang lho, ngaten cacang ngaten. Jan iki biasane iki sing mari cagak elek iki ngoten. Open-openane gampang. Ngaten. Cacang. Wah, Bu Purwati, monggo mirunggan mawon napa ingkang dipun aturaken Bu Purwati. Wah, kula malik barang. Malik barang. Nyobi barang. Nggih. Enggak. Niki kula suwun para pamirsa pun kesasa konduriyen lho nggih. Iki kok lek bodho mulih repot iki kok. Iki yogane sik enom-enom Mas jane ya. Cocok. Ya ngono Pak. Kang Narto iki cocok. Golekne yoga lek jreng-jreng ngene iki ya cocok semangat ngoten nggih. Ngene aku ndalang wis ora usah disangoni diemen lek yogane ngene iki. Nan. Cak aku. Sesuk ya aku ora usah disangoni Kang Narto wis beres ya kowe. Cocok yogane.